Aku itu wah, itu wah. Aku enggak ngerti ya. Ya, ini. Ayo masuk ya. Mereka dari sana keluarnya di sana. Oh, pernah exit ya. Mas. Ini Pak, Niki rokok emang kayak gini loh. Mas, mau ngomong kok emang ini piye toh? Apa-apa, jalan nggih. Lah yo kok untut bareng-bareng. Loro. Loro iki kok bareng. Ya golek dolak alek lho kuwi. Oh iya iki. Ketemu gak temu. Tapi temu berarti rokok batu les. Oh, lah dalah. Nah, padha-padane. Saya apa saya? Siapa kau mau kafe jadi? Bahkan ngomong tuh kayak lebih Sinur. Nurse. Itu Sinur kayak. Gak juga ora. Sinur sing dikelok lho. Ayo. Pada dulu di. Yang pasti ki? Pasti. Nah, ya kalau kakak tertua itu Cik. Kalau tertua ya. Iya, Bang tua. Tersayang. Tersayang yang ini, Ping. Ngop deh lah. Oh. Gerakan dulu. Tangi tuh. Tapi nek. Padahal ini nang jadi pecah kali. Aku dia mau tangi langsung cekikang. Alah, wasin iki yo pinggul kok yo dikei cepet ya kok. Kok nek serek nemen yo ngono. Iya. Kenake menang-menang yo serek. Adi jarum-jarum. Tapi kalau Pola saya nek samar. sedih. Enggak kesel. Iya. Ini salin. Ya kalau mau tujuh sih, kalau masih matang deh kae. Iya. Apa dulu kowe? Gak dari mantan suwe. Pantang. Mantane wis suwe mo. Oh, anjingan tenan. Mantang ngrungati anu nangis. Salemmu ngono. Enggak. Tapi bapak alas mbok suwo kalau nangis. Lha dari mantan suwe kok lha itu. Kenapa nangis? Mikir sing kadhe esuk. Wis ganda. Saiki iki jane lan esuk kapan to suwe. Kuwi gak masalah sih sajak leh nek dadi mantan suwe. Mak selek jare lho. Wis. Aku nek wis. Masane mak selek kowe. Bani ra krono wong. Lah iya. Ben kabeh sing lho. Permisi masih gede.
Tombone angel kok. Masya Allah cantiknya anakku Nopi. Terima kasih sayang Mbak Nawang Wulan yuk. Lah jadi jatah mantuk ya. Nah, duitnya digopong untuk duit tae. Udah nyingkir rasa pasang-pasangan PSP. Aku tulisan. Nih, itu keren kok. Aku mami rasa dicong tuh, kenapa kita udah bersama sama ya. Ada nih, sambil dengan terus terus pengen berjus. Mas, apa nih? Ini juga berjus. Ini bareng kok. Langsung ngelihat. Aduh sinyalnya. Jahit, buka iso kuwi. Jahit ya papan-papan. Wah, ya aku terus ngomong. Ya ora ngates laut. Sampai ya. Kayaknya wis kuwi kono. Ya kan, saya mikir. Sing ngerti wah-wah kuwi. Geleng-geleng saya takut. Dadake piro ana baru mati ya. Iki gak ngono. Tak duwe cek lho iki. Kain kuwi. Foto. Nah, bisa tahu. Iki. Gak ya. Kok kita skok ayo boy. Bingung aku, celak ora kena tak terima berangkat aja. Lah wong yo lagi ngeliat sok ya. Ngerti ya. Anak kuat sih. Enggak kuat demi. Pak kursi kon. Warning jenis kudu sing yang sekan. Yang ini penyanyi tok ya. Penyanyi tok ya. Pak Lurah di Monokerso. Yo kena mantuk. Kapok bapak jelas. Dolan dek ben buka kuwi. Tadi kok kuwi saya yo ngene iki. Ora teko sisan ngene iki. Lha aku yo gak mungkin bisa diceritani. Nah bener-bener kayak kok tekan ges-ges teh lasis. Bapak udah makan gue. Tak enak dibuka. Mami iki piye to, Pak? Sale mak. Bisa di mau ning kosan kami dulu. Setelah mah. Musik kan ben sekitar Dia sini. aku tak salimbit. Jadi asisten. Asisten. Ngene iki mau foto-foto.
Yo, lu kok ada dua apa? Iya. Enggak boleh mantu di sini teko. Dilekas. Pakai campuran pakai sama. Sering apa? Alhamdulillah. Bude melu. Kok nangis toh? Mah aku tak pateni nek nangis. Kenapa nangis? Saposka. Mbak anu Mbok Dini kene sing Taiwan. Malah seneng aja. Boy Ina. Mbak Sri. Mbak Sri ya. Masih kecil ya. Ayo nangis. Kok nak mantane melok-melok engko. Ya, sesek malah. Dia nyanyi. Dasarnya kelololor. Alah. Kita ketemu dari sini yang Yuda, kamu ya terus leceh lho. saya mondok. Soalnya wayah enak oi. Nah, iya, ini aku lagi sitok jedul. Akhirnya Kurang aku terlalu sih sih, enak. nah. Enggak mulai. Itu teko mahadus. Ngerti apa lah. Oh, sampai lu dia ngono. Dewi tambah nih lagi teko. Golek uang tik kok ya. Dan dia gak ketok iki. Kamar mandi, Bah. Gak delik kerusak kendali. Tahu. Malah tak kira malah isa-isa. Kerja terus mulai iki ya, dek ini sasi dek ini ya. September. Iya iki ya jadi. Oh, September awal. Tambahan. Ditambahi HP, ada HP. Kontrak. Tambahi kontrak ya. Sekian golek lho, Bu. Mbak Sri. Ndi, Ya, gitu. ndi gak ketokno. Jadi celuk. Sing cilik iki sing Sing iki lho, Mas. Ndi iki. Sri. Baru iklan. Wis engko apa-apa ndi bocah. Nangis Tenang sorenya. Engko malah nangis. Oi. Apa, Nduk? Mah kowe gak gunung manoke. Heeh, wis ora usah nangis. Sehat kabeh. Sehat kabeh. Maaf salah lihat, maaf, yo maaf. Iki Mas iki dadah. Oh iya. Pertama kali dadah pendek, Mas. Kaos nggih. Lah sing tak cilik ngomong di mak kene sih, Dok. Oh, nggih. Anu sing kek Solo mau cah cilik. Cah cilik kok, Mbak? Iya. Cari ya. Tak boleh sing tak.
Konten mana tuh? Nanti kostum lah. Ganti kostum. Main. Oh. Oke. Untungnya cerdas. Yang dicedeki malah mesti ngono kuwi. Iya. Apa ya? Ini kok mau cerita itu kata aku yang lebih NG. Makasih maksudnya aku bisa dibaca kan. Yang menengah itu aku saiki ya kosong. Nah, aku sak ngapa tak alas dhewe siap gerak. Udah bikin menengah itu aku saiki kosong. Ayo udah makan sak sini. Padahal cerita wingan. Biasa aja. Iki gak ngono. Apa nih? Terus sak sini. Jadi saya enggak tahu ini menengah. Wis mukane pisan. Lemboknya pas dandan. Wis mungkin. Nggo kerudung sing kae. Tak tukokne kok gak. Ketok ngono, dhewe didonya apa? Lah ya kok Mas. Mas. Pandora kan di Tak kayak kuning wega, tak kayak coklat ketuwean. Mbak nggih. Wah, kok tenan iki gejake iki. Dipokoknya mundur. Aja sendiri. Apa ini? Jadi moncrot. Ben kae. Maaf ya. Saya tak tinggal Kak. Ya Kak. Ora sok geser, nek cek nek. Iya. Kakakku mau dur-duran nek kok ke jenenge campur sari ndek nikae. Aku ora muni Casablanca aku sengene wong. Mama sumpah Casablanca lho. Minyak wangi. Langsung teko arek kok mau. Kene klambine Mbak Novi. Yo saiki. Tak apa padha Ibu. Iya. Iki iso dianu. Lho iki ya. Iki sik ini. Tak ning kono nang. Kene. Nang yo bagian kerudung tumpukan kerudung. Orane om. Lha siji. Piye?
Apa uji? Baik. Baik. Nah kene. Bude Sri Mbak. Bu Uci. Lah ibu Bu Uci ya. Apa? Nanti kan enten kancing itu. Ada atau kan ada. Kita mengkir ya. Kesan boten reket niku. Ya kesane mriki nggih. Nggih. Sampai kene kan kula make up persen. Oh nggih. Dikira Bu Uci. Kabali. Kabali weh. Mesti papa sing njemput anak iki iki kok. Jemput anak iki ora bali sak papa. Foto Pak Mbak. Mau. Ya Allah, kok dijikok bes kap landung iki. Lah mak. Makane kata-kata saya kira ada landung. Lah kamu kok ya diem aja sih? Nah telepon mak sitoke ya, Bu. Iya. Aku gak tahu apa nang pas kono kalau teleponnya. Sik nggo serep ketok nggo loro kuwi. Dijini dilik sik kuwi. Wes podo. Kare ibu kok wakno. Oh, Pak Wi. Sik Mas. Mas kan. Nanti bawa. Bisa lah tiba-tiba bareng foto semono mbane aku yuting banget to yo. Nggih, ya ampun wonten. Nek dipapak nih budal, kok budal dhewe enggak mau. Manja. Ini kan apa Mboten kemen. Lah iki arsan jajan wong pitu. Iki nggih. Ya kok tak wong jering-jering kok yo minder to sih. Sedih ya. Monggo Pak. Kasih kejawen. Nggih. Oke. Nggih, sing pakan malang Pak. Sisang so napak bae bablas. Rasa tipis kuwi. Nggih, Bu nggih. Nggih. Dingerti ka sing siap temen isin. Anggo sama pendek Pak. Mas Yogi ini kemana pakai ya? Nanti habis ini jangan anu area hidung ya. Enggak dingin. Kamarmu apa gitu deh? Betul, Pak. Betul, Pak. Apa alat? Dulek ngono gak apa-apa tapi aja kesel. Ini kita bisa bela. Bonita, mbok salake ra klintenge. Ya, mesti ah. Kok mari kudu dicekel wong. Bocah iki lho. Kamu dosa. 9 Mano. Ya nunggu. Ono sini Kok gak ada sama? Ngiring. Dengar ini.
Dari A. Coba. Tenang. Dari ya? Sama-sama ya. Bisa kok? Yo, kalau teka apa kan sebenarnya kartu baik kan kamu siap. Aku tak pengen anu cutu bas aku wayal. Anggere as ting kan tuh melawayu. Kalau aku yang tangan sih satu. Enggak gede. Masih yang lihat garuk. Terus aku juga jadi ya. Kalau mau sirawati.
Rezeki sedaya barokah. Amin.